tamu tuh apa? Jadi kayak seksi dokumentasi. Loh, lawang pesenane sak Dayak Koplak kok. Oh. Ya bayaranku mergo ngene iki ya kok. Ora ngene iki aku ora bayaran. Ya sama nake kok. Lagi piranan, Lek? Masa diguri, Mas? Ya kok aku ane. Ora iki suara lho, Kak. Terus nanti enggak mau kayak gini juga. Oh, iya lah, lek iki kok. Kayak ngono. Aku yo ora mateng gondengenku ya, Mbak. Lah ya kok nggonku kok nek lah.